Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para siswa, pepanggihan malih kalian Bu Iin wonten ing Gladhen pasinaon basa Jawa. Saderengipun pasinaon dinten menika kita miwiti, sumangga Ibu aturi para siswa ndedonga rumiyin supados ilmu ingkang dipun paringi saking Bapak Ibu guru saged migunani, saged manfaat tumrap para siswa. Ndedonga miturut agama lan kepercayaan kawiwitan. Ndedonga paripurna. Pripun kabare? Sehat? Ibu ajab mugi sanajan wonten griya bocah-bocah tetep njaga kesehatan lan pinaringan kasarasan saking Gusti ingkang akarya jagat. Nah, wonten ing pasinaon dinten menika Ibu nyuwun izin mangke migunakake basa campuran. Wonten ngagem basa krama, ngagem ngoko kalian ngagem Indonesia supados para siswa ingkang dereng lanyah dereng lancar anggenipun mirengaken ngagem basa krama saged nangkep pasinaon ing dinten menika. Materi dinten menika yaiku aksara Jawa, pasangan lan sandangan. Aksara Jawa mestine bocah-bocah wis ora asing meneh. Biyen nalika ning SD mestine sampun nate wis tahu sudah pernah pikantuk materi menika saking Bapak Ibu guru. Nah, wonten SMP menika Ibu namung ngemutaken, hanya mengingatkan dan memperlancar. Nah, apa sih cah pentingnya sinau aksara Jawa kuwi? Nah, dingerteni menawa aksara Jawa kuwi aksarane awake dhewe, duweke awake dhewe wong Jawa. Nah, menawa aksara Jawa kuwi ora disinaoni, tidak dipelajari oleh kita generasi muda, mestine mengko aksara Jawa kuwi iso ilang utawa diaku ning negara liya. Nah, mesti mengko nek wis diaku dening negara liya, wong-wong manca sing pinter sinau bab aksara Jawa mengko dhewe iso gelo. Nah, biyen nalika duweni awake dhewe ora nganggep. Nah, nalika wis diakoni ning negara liya, dhewe nembe bingung. Kompetensi sing disinaoni yaiku membaca dan menulis teks satu paragraf berhuruf Jawa. Indikator yang hendak dicapai peserta didik yaitu nomor 1, dapat membaca kata, kalimat, paragraf berhuruf Jawa. Nomor 2, peserta didik dapat menulis teks satu paragraf berhuruf Latin ke huruf Jawa. Mengalih aksarakan nggih. Lajeng ancase pasinaon utawa tujuan pembelajaran. Ya, sakwise setelah mengikuti proses pembelajaran diharapkan peserta didik dapat membaca kata, kalimat, paragraf berhuruf Jawa dengan benar. Yang kedua, menulis teks satu paragraf berhuruf Latin ke huruf Jawa dengan tepat. Nah, sing dasar ngenani aksara Jawa bocah-bocah kudu mangerteni yaiku aksara Jawa utawa carakan Jawa iku cacahe ana 2 dasa, ana 20. Lajeng aksara Jawa uga diarani denta wyanjana. Aksara Jawa kang isih asli diarani aksara legena. Isih asli ning kene sing dimaksud yaiku sing ora nggunakake pasangan lan ora diwenehi
sandangan. Jadi masih asli. Wujude aksara Jawa sing ana 20 yaiku H, N, C, R, K, D, T, S, W, L, P, D, J, Ya, Nya, Mo, Ge, Be, To, Lan, Ngo. Cacahe ana 20. Jumlahnya ada 20. Nah, sing perlu dieling-eling ya, dingerteni yaiku aksara Jawa kuwi duweni sistem silabik utawi suku kata. Jadi aksaranya mboten hanya W saja, ora mung W tapi W kalian A. Nah, itu jenenge satu suku kata. Mula sanadyan durung migunakake sandangan utawa pasangan, ananging aksara Jawa kuwi wis bisa dadi tembung. Walaupun belum menggunakan sandangan atau pasangan, tetapi sudah bisa menjadi kata. Tulodone, contone kaya kono aksarane ko lan no. Doro aksarane do lan ro. Lajeng wonten loro, lo lan ro. Ngoco ngo lan co, sopo so lan po, raja kaya aksarane ana ro, jo, ko, yan lan yo. Nah, iki sing diarani suku kata. Jadi nek kados kono, loro, sapa, nah iku ana rong wanda utawa 2 suku kata. Ibu lajengaken. Nah, sandangan swara ya, sandangan swara kuwi wis bocah-bocah mesti wis ngerti. Swara kuwi kaya a, i, u, e, o nek ning Indonesia. Nah, ning aksara Jawa kuwi sandangan swara uga ana 5. Sing pertama yaiku wulu. Pamacane i. Wujude kados mekaten. Lajeng suku pamacane u. Pepet pamacane e ya. Lajeng wonten taling pamacane e. Ini cetha nggih. Mangke saged dipirsani bisa dilihat di contoh. Lajeng nomor gangsal ana taling tarung pamacane o. Nah, saka wujude bisa dipirsani ya. Ning kono ana titik-titik. Ana sing nulise ning dhuwure, ana sing titik-titike ning ngarep lajeng sandangane kados u. Nah, iku berarti mapane ning mburi. Menawi wulu kalian pepet mapane ana ing dhuwure aksarane. Lajeng e wonten ing ngajeng aksarane lan o wonten ing ngajeng lan wingkinge utawa ana ing ngarep lan mburine. Carakane ana ing tengahe panulisan. Tuladha panganggone kados wulu misale wingi, wa wulu, ngo wulu. Lajeng wonten rini, wonten malih mili, mo diwulu, lo diwulu. Suku tuladhane kuru, ko disuku, ro disuku. Sukune, suku kuwi duweni teges sikil. Nah, dadi mapane ning mburine gandul carakan sing meh dipasangi sandangan. Lajeng wonten
Tuladha wulu. Wa disuku karo lo disuku. Terus ana sungu. Tuladha sing nganggo pepet. Pe. Ya, macane sing cetha. Pe. Kedaling swara, metune swarana kuwi gandul ya. Tuladhane sego. So dipepet, ya, pepet ku munine rada ngowoh ngono ya. Sego. Lajeng wonten kena. Lajeng wonten malih jeruk. Je dipepet, ro disuku lan ko dipangku. Lajeng tuladhane sing ngagem talingan menawi talingan macane kuwi tutuke rada merenges ya. Iku pamacane cetha. Tuladhane ana sate. So kalian to ditaling. Ampun kesupen, jangan lupa taling berada di depan carakannya. Nah, biasanya bocah-bocah kuwi ana sing nulis ning burine iku salah. Ya, sing bener, yang benar itu ada di depan aksaranya yang mau diberi sandangan. Lalu ada rene, ono kene. Nah, kabeh semuanya itu pakainya taling, ngagemi taling. Lajeng wonten taling kalian tarung. Nah, panganggone nah iki. Misalkan ono soto ya. So angsal taling teng ngajeng, tarung teng wingking. Jadi macane so lan to angsal taling ning ngajenge lan tarung ning gurine teng winginge. Jadi macane to, macane soto. Lajeng wonten loro ya. Loro itu dua ya. Lo taling tarung, ro taling tarung. Nah, lajeng wonten melih ya, menawi wonten aksara Jawa lo angsal pepet sing macane le menika wonten ada aksara pengganti ya, wonten aksara gantosipun. Jadi dia itu punya aksara pengganti. Nah, iki macane ngo dilelet, macane le. Terus ada satu lagi wonten setunggal malih yaiku ro dipepet sing macane re. Nah, ana aksara gantine ya, ada aksara penggantinya ya. Iki jenenge po diceret. Nah, tuladhane kaya lengo. Ya, nglengo. Ngo dilelet ya, macane le. Lajeng lemah. Ngageme ugi ngo sing dilelet. Lajeng pelem ya. Po dipepet, ngo lelet, lajeng mo dipangku. Pangku ku mateni. Lajeng sing ngagem po diceret utawi re, tuladhane rega, remen, remuk. Nah, utamane mesti ana tembung-tembung liyane meneh. Nah, sing nganggo iki tuladhane sing nganggo sandangan swara lan pasangan. Misalkan tuku mete. Tuku mete menawi diserat dadine to ko disuku, mo kalian to ditaling. Nah, iki sing tuladhane sing isih asli nggih namung ngagem swara mawon. Talita wingi lunga Solo. Solo sanes Solo ya. Solo berarti ngagem aksara sing legena. Nah, iki panulisane. Talita wingi lunga Solo. Lajeng
sandangan swara. Nah, nek kaya ngene iki macane apa iki? Ya, pamacane tuladha gawe sate. Nah, ini loro-lorone cetha macane gawe sate. Dadose ngagemi taling. Ya, sing iki macane ya pinter. Joko adang sego. Sego. Ya, ene rada ngowoh cah. Mangane ngageme pepet. Lajeng pasangan aksara Jawa H, No, Ca, Ra, Ka, Da, Ta, Sa, Wa, La, Pa, Da, Ja, Ya, Nya, Ma, Ga, Ba, Ta, Nga. Nah, coba dipirsani saka wujude pasangan iki ya. Ana sing nulise sak jejeren aksarane, ana sing nulise sak ngisore aksarane. Nah, iki seratan jangkepipun. Nah, kados mekaten. Nah, coba dipirsani endi wae aksara Jawa sing pasangane ana ing sebelahe. Ya, betul. Ana telu cah, ana H, So, kalian Po. Lajeng sing persis kados carakane yaiku Ra, Ya, Ga, Nga. Ngoten nggih. Nah, menika. Sing jejer ana telu. Sing panulisane padha ada sekawan. Lajeng panyigek wanda. Sigek. Nah, sigek menika artine penutup. Wanda kuwi mau suku kata. Nah, fungsine digunakake minangka panutup konsonan sing pungkasan. Nah, panyigek wanda menika wonten 3 wujude yaiku panyigek wanda swara, panyigek wanda lan sandangan wianjana. Sing kalebu panyigek wanda yaiku Wignan, macane H, layar, macane R, cecak, macane eng. Sandangan wianjana, cakra, macane Ra, keret, macane Re, pengkal, macane Ya. Nah, iki biasane sing sandangan wianjana kuwi mapane ing sela-selaning carakan kuwi. Nah, mengke bisa dilihat di contoh dipirsani. Lajeng panyigek wanda namung setunggal yaiku pangkon. Fungsine kanggo mateni. Nah, tuladha wignan. Ya, ngagem gajah. Wayah. Wegah, semah, ngagemi H, ya, mergo duwe aksara dhewe H, ngagemi wignan sing munine H, ampun ngagem H sing dipangku, sanadan macane ku padha cuman tata panulisane menika salah. Lajeng tuladha panganggone layar, macane R. Pasar. Layar. Pager. Tuladhane sing ngagem eng. Gang.
pangkat, pinggir. Lajeng sing nganggo ra, cakra nggih, krama. Nah, jadi iki cah sandangan wianjana kuwi ning sela-selane nggih. Prau, sigra, lajeng keret, re, tuladhane kretek. Ko dikeret macane kre. Lajeng to dipepet, go dipangku. Lajeng kremes. Wonten malih mrene, pengkal macane ya. Ya jelas nih macane ya. Tuladhane contohnya kiai. Wonten malih widya. Nah, pengkal macane ya jelas. Nah, tuladha iki namung sebagian, mestine luwih akeh meneh tembung-tembung sing nggunakake sandangan panigek. Nah, iki tuladhane sing pasangan panulisan sing ngagem pasangan. Misalkan tandur ukaran tembunge tandur. Nah, menawa ditulis aksara Jawa mestine nggunakake to, no, do diwulu banjur paringi r. Seratane nggih, amarga no sing dibutuhake namung n, mula o dipateni nganggo pasangan mburine. Panulisane kados mekaten. Mangan duku pitu. Panulisan aksara Jawane mo, ngo, no, do, ko, po, to. Amarga no sing dibutuhake namung n, ya, nggon mangan iku, mula o dipateni nganggo pasangan sing mburine, wonten sing ngarani ning ngarepe ugi wonten nggih. Nah, tuladhane ini. Mo ngono pasangan do disuku banjur ko. Disuku po diwulu lan to disuku. Nah, iki panganggone sing ngagem pasangan lintang. Berarti pasangane ngagem pasangan apa? Pasangan to. Panulisane kados mekaten. Lo, wulu, no, to pasangan, lajeng cak. Nah, nek iki macane apa, Cah? Nah, iki pasangan do disuku. Macane pandu. Lajeng sing pungkasan pamacane mangan ketan. Mo, ngo, no, pasangan ko, angsal pepet, to, no, dipangku. Nah, Cah, iku mau ya pambabaran bab aksara Jawa. Mangke tugas sing sepindah yang pertama yaiku kompetensi maca membaca aksara Jawa sampun Ibu share wonten ing GCR. Kanggo pertemuan minggu ngajengipun nembe bocah-bocah gladhen bab nulis. Ampun kesupen aksara Jawa disinaoni kanthi temenanan supados saged lestari, saged lestantun. Ya, kita minangka generasi muda wajib njaga budayaning bangsa
khususe tanah Jawa sing diduweni yaiku salah sawijine aksara Jawa. Mekaten saking Ibu, mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih minggu ngajeng. Matur nuwun.